Iki nanggap Pak nganu iki lho, biyen jaman biyen karo saiki iki beda. Beda. Sumong iki biyen sumong iki biyen subur, apane? Sumong iki nganu kok nek re cerita Tok kae. tok-toke jeh. Ora re cerita ki nek wong Sumong kuwi. Iki mbuh mitos mbuh apa ya? Nek mung nek pegawai negeri ka ora oleh elek ya. Heeh. Ora oleh ngono iki pegawai negeri. Maksudnya sing lanang wedok. Oh, ora oleh mbote wong Cikal Bale wong Sumong wong pegawai negeri ora oleh remen oleh ning pindah saka desa Sumong elek ya. Kudu mboten omah teng mriku. Ora. Angel lek golek. Angel. Oh. Nek Waluya kan negeri ora. Negeri saiki Dene ora apa. ya nek ra langka sing olah ngono kuwi. Ah iya. Nyatane liyan-liyane ora klebu ra kangkat kok. Ano. Ning ra ono kok ge sadate ra iso kok. Pun nate wong mriku daftar pegawai negeri nggih ra mlebu. Ra ono. Oh. Jane ya ngomongi. Lah niku mbiyen sumpahe saking sinten nggih? Buyut-buyute mbiyen. Waline mbok. Nggih. Pun kadung ngucap ngoten paling nggih. Nek kiyaine nek dongeng Pak Kiai Paraan kae, pokoknya Sumong ki nek dadi pegawe nek wis klebu kuwi kok anggere nganu iso kuat. Nek arep mlebu sing rekoso ngono. Oh nek wis mlebu mulya. Sumong iki Waluya tok apa kene? Waluya. Pokoke nek hitungane nek pun mlebu dadi pegawai iku wis penak carane. Rada kuat. Rada kuat. Ning nek urung mlebu, nek arep mlebu rekoso. Kowe kok malah ngerti ya? Aku domong. Ngono nek dongenge wong kanca-kanca Sumong. Tenan. Kono ki Biyen akeh wong pinter barang. Sumong ki nggone barang iki sik ana sing rada nganu. Werit. Wengit-wengit. Jan sik rada werit kono iki. Apa nggon omah, apa nggon wit, apa nggon sendang. Ayo sak nggon-nggone iki ana. Hati-hati nang. Sale dhuwure ngono nggih, Pak. Nek sing cara sing werit ora ngono ki aku ki ra genah ngendi sing werit endi ngono ra genah. Nek cerita-cerita Samane asli Sumong. Heeh. Tikal Bakal bakal nang Sumong to? Nang Sumong bang ngendi? Nang Sumong. Ya omong ki nek Sumong critane ya krungu. kuwi Klontang nang Sumong po anti bojo rada nganu kok ya lek ya. Heeh. Ceritane Angel. ora oleh, ora oleh. ora oleh. Kaya nyriasan karo siguk barang kae ora oleh. Mergone jeh tunggale kok pripun. Mbuh kuwi. Jeh sedulur. Cerita cendene iki mbuh piye. Ora mergole sedulur. Hmm. Angel. Jan ora oleh ya lek. Heeh. Hmm. Iya nih, ndang wis taun wis ngarep iki yo ana Mas Mat kalih Sumong. Akhir-akhir niki ngenten. Nah ya carane ya wis camah nih. Mauno jan wis urung tenan lho. Waune Rawani doang. mboten wani nglanggar aturan niku carane. Jika bakale rawani. Ya lek ya. Heeh. Berarti tiap nganu adat. Muni carane lanang wedhe bocah-bocah iki mana wis do geguyon iki kok kan tempuke bisa wurung ora sida. Mboten dadi. Ora dadi. Ini kok anu lek gumunan lek. Nek glontangan iki oke-oke kok kasusnya mudah kentu ya lek ya. Heeh. Oh ta, sampe krungu dhewe ta. Krungu ngono kuwi. Niku kathah niku. Semua nek glontangan iya kok. Tenan. Nek glontangan iya lek ya. Mbok karo tanggane, mbok karo sapa ki mesti kasus iki. Mesti ana. Iya. Guru anak kualon barang ya ana kok. Kaya ndol kae. Ini kok nganu ya, setiap desa mesti Nek glontangan tradisi ya. kuwi jan iya kuwi. Anune iki pemana masalah ngono kuwi lek ya. Kayak sebenarnya iki jane nang mbuh ora. Ora ngerti, ora kebongkar carane kita. Saiki sing edan anu, krungu-krungu sampean. Ya wis pokoke desa ngono kuwi to. Ndang di grup wong untuk sama ya. Maune ra kok ngono to kae. Kan kaya ampu-ampuan. Pasis barangnya. Ya. Sampeyan ngono iki garap dhewe bengkok. Ini dhewe. Yen dhewe Mas masuk nang kono. Biyen tukang dan mangku. Oh, Mbah Mangku. Dadi
kok ora kena patok gitu lho. Ya Ae. Wong dosa kira oleh kok jane biyen wis diindangi wis diukur-ukur barang. Oh iya, wis sapa sih ora? Lurah. Pak Lurah. Maksudnya sing bengkok sing ora oleh iki nek Ora. Ya kudu bengkok. Tetep mboten angsal mbok tanah pribadi. Heeh. Oh iya, surat iki. Mulai engko ndak engko yo Prempet. berabad kok yo wong ki yo nang endi ngono. Dadi jane apik niate iki. Nah pokoke anggere kudu bengkok sing didol jane ora. Ning saiki seorang ngalor oleh. Nek saiki lha mau seorang ngalor nek mbuh orang berapa tahun ora ngerti. Ngoyake ngulon mahan. Tekan kalen wae. Heeh. Wis tekan Saya dibeteng ku tau sasi sekan. Sing wetan iki. Lah aku tetep jauh wis dibeteng tekan ae ta. Ana wong jaglor ndak singi kan. Nah iya. Iki wis lombok meneh ta, Jan? Jalah ka? Ora ono metu. Ora metu. Papanan paling sak plastik ora bagoran. Ora sak plastik. Ora bagoran. Ora kaya mbiyen. Tak iya isih bedole urung. Hah? Apa isih urip? Jauh rek tak nang kene. Do mati mboten ngene Aku lombok. mau yo mudah lah 3 kilo mbok pira kae ra tak dol. Agak rasa. Saiki murah. Oh iya apa? 28.000. Alah. Lah medune kok akeh. Oh terus mak adrek ya. Wis muni kene ya. Ya sing kebaireng. Iki ganane sapa? Nana Andri. Aku domongi sapa to karo 28.000 medun. Iki 38 sumbang to. Heeh. Lualo. Neng Lah kapan ki lak tekan 50. Iya. Muncul terus. juga aku malah sak kresek kuwi. Oleh 2 kilo kae. Gawa nang pasar payu 80. 80 ya malah lumayan to nek. Oh sak kresek goran. Ya wis sak kresek 2 kilo. Sekintal ini ya jadi ya Pak ya. Ya ra metu nang. Sepisanane tak undah oleh Niku pun bar bodon apa sakderenge bodho? Paling kuwi lah pira lek? Hah? Ayo 2 kilo kuwe. Aku ya Iki Mas selawe wis tau ya jan ki. Takane nantri. Wek kuwi aku tanduran sang beki. Sang beki cokro kabeh lho. Heeh. Paling akeh ngono lah 23,5 24 kilo. Sangang beki. Ora maido saiki. Lho. Nek aku sing ngenomi sang iki lek, aku sing ngenomi meneh. Muga-muga basane wis ngene iki ya jan ya. Engko pisanane oleh karo 0,5 kilo dituku nantri 80. Pisan-pisanane kanu. Yo ping pindhone oleh 1 kilo seprapat. Nek dituku 50. Yo wingi kapae didelke anake oleh 2 kilo kae. Nine payu 80 2 kilo. ya dipek ngono ya. Heeh. Jajan anak era lek. Heeh. Nek saiki iki patheku. Mau patek barang Mas saiki. Ayo wis. Udah. Ya ku ya muga-muga besar sik wis ngundha. Muga-muga payu. Payu keriting muga sik arep. Pas berarti pas besar pas larang ya Pak nggih. Biasane Ora ki. mestinya. Ora mesti. Angger taun ngono to jan. Ora mesti. Pokoke nek sing anu kono ngendi? Pesisir. Iki urung panen nek kebanjiran ngono Lombok ki payu. Nek pesisir ora panen maksudnya. Wis do Pinggiran nandur. pantai lho. Aku nandur umur poso seminggu wis ceblok wae. Mau tak semprot, kapan wis tak. Nek wis lekas pentil. Wis sing keriting. Ha iya. Nek yo ndengae cakra. Cokro, mahkota. Ketiga kok Ora anu wae. ora ori. Ori. Jane saiki do golek ori-ori ngono nek sing mahkota regane ra payu ngono. Ngopi rayan. Ora. Aku ngebul. Pemurah apa? Nggih. Kopine nggonmu to mung sapa mau ya. Sapa aku mau Oh, ini. iya, Dik. Oh nganu Wahyu. Ame gak nanti penulisan, karena di duit aja. Turu nggo motorku. Bareng jajake aku soto ning pasar. Ayo Bung. Kok didit bayaran. Oh iki bayaran opo ngono sare. Apa dol apa ya? Ora arti ya.
karo koncone mu aku. Heeh. Bayaran melu aku yo ngene. Nanti tak jajake soto. Ayo. Wis mau Nah, provinsi wae ya. sekali.